mokkan jalani kumalukso kunto penontonnya luar biasa. Tepuk tangan. Jos, mula Dole, kita mengucapkan terima kasih atas partisipasi para penonton yang sudah melestarikan budaya bangsa, yaitu wayang orang Sriwedari. Apalah artinya wayang Sriwedari tanpa kehadiran penonton semuanya. Tepuk tangan untuk semua. Kareng, iya Pak. Kita harus bersyukur. Syukur. Syukur syukur. Syukur ingin ngunjuk ke puji syukur. Ono ngersani Gusti Kang Nurbaek Jagat. Dene isih diparengke supaya menghibur masyarakat Kota Solo, masyarakat Jawa Tengah dan Indonesia pada umumnya. Ya Pak. Saatase pandemi, hanya wayang Sriwedari yang main masih eksis sampai detik ini. Nganggo filosofi pacul, kok pacul? Bisa pacul.
pacul. Pacul, pacul badan tuh pak. Pacul ini ngerti mu apa? Bagian pacul kuwi. Bagian? Pacul ini siji. Bagian sing ini kaya kada wong. Bawan. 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 Duran iki sing nancep kuwi duran. Loh, saya ngerti ku gagang pacul kuwi jenenge joran iki. Aku joran iki sing dicekel. Heeh. Pacul sing pesine kuwi to. Oh. Nah, bawan kuwi sing nggo nyelipke. Pantek-pantek. Oh. Bawan, bawak, bawak, joran karo pacul. Oh. Telu. Berarti pacul dibawa joran. Heeh. Bawak jodan pacul. Dari sekarang ini bapak. Terus pacul. Pacul kuwi tegese ngipatno barang sing medhukul. Hah? Ngipatno barang sing medhukul. Berarti pakul kuwi. Kok pakul ya? Lagi pacul. Pacul. Ngipatke barang sing medhukul. Pakul. Apa tak mbedhucul iki lho. Den nipake barang sing mbedhukul iki sing gronjal-gronjal iki dikipake dhewe. Oh wis karepe ngono wis. Tak kira ngipake sing terus ucul apa piye. Oh ngipake terus ucul. Lah pangi mau pacul. Lah tak sok. Ngipake sing ucul ya iso to. Apa sing diucul iki? Contone. Apa? Macul wit. Heeh. Dis. Diucul iki. Cul, cul. Oh, cul kapal lemah. Masuk kau potong. Oh, ini saya ngeresiki. Oh, pokoknya ngeresiki barang sing grujal grujal sing. Kau romong ini. Baju. Mulai tuh ini semar tuh. Bawa, bawa ini. Ngubah ke awak. Ngubah ke awak. Oh. Menungso kuwi nek kepengen entuk duit yo nyambut gawe ngubah no awak. Orang mau menang baik. Orang mau linggo. Linggo, itu duit ya enak. Linggo, itu duit orang nak wang linggo, itu duit. Kudu obah, mula bawak, obah ke awak. Si maldoki sapa? Kok iso? Enak linggo, itu duit sapa? Contohnya, dalang dia. Dalang ke? Apa enak? Dalang karo mlaku. Enak. Dalang mesti nganggo linggo. Apa iya? Apa? Lu takono Pak Dalang coba. Ya, takono Pak. Pak Dalang. Napa Dalang itu nganggo linggo? Linggo. Napa linggo itu duit? Tono. Ah, saya kok yang tanggapan ngono kae. Ora enak Dalang ditanggap mlaku ora enak. Ya. Ya ora enak ya. Kumingkut jan kancing langit lak-lak. Ora enak. Ora enak. Nek sing dadi semar dalange umet. Wong ngene kok ya. Bumi kuncang kase wanit kok. Kok linggo. Supirnya ya to duit Pak Linggo. Heh? Supir. Supir. Heeh. Oh iya. Pak ki mah dadi umet iki aku tak bantayu. Bapak iki kok pengen ngobati awak iki mung kanggo sasmita. Oh. Umpamane ngono lho. Ya ngobati awak iki ya ngobati pikir. Nah, terus duran. Duran ya, Pak. Duran kuwi donga karo Gusti Pangeran. Duran. Mula wong arep nyambut gawe. Wong nyambut gawe iki kudu tansah donga marang Gusti Pangeran. Kipatno singkirno barang sing elek. Oh, Pak. Dora Bimani iki. Heeh. Dora Bimani. Iya. Heeh, Pak. Ngerti to? Wis ngerti ya. Mula aja nganti pemadi iki aja nganti kebrojo sapa wae. Oh, aja nanti duwe bojo loro. Apa ana lagune yo, Pak? Lho, ana.